Wong ayu. Injih kados pundi Kang Mas? Seliramu ndak anti-anti wong ayu. Iya. Kok kowe ora mudar-mudar? Lho kok kasar to? Ayo sing apik masa karo bojone kaya ngono. Ora ngerti. Baleni aku mah ngono kuwi. Diajeng darmanipun Kakang wong ayu. Injih kados pundi Kang Mas? Kados pundi? Iya ngalah mimplik-mimplik. Oleh karo omong nek lambeku mimplik-mimplik. Sing mesra ngono lho. Iki totok-totok. Apa seliramu ora krasa tak goleki tekan papan kene wong ayu? Wong asu. Ayu. Lah ya saka mantep. Masa nganggo Z karo S barang lho. Ayo. Dadi ora sayang to iki. Lah ya ora. Gek kepiye to kemau? Apa tak aku bawamu? Bawa Wong ayu. baleni. Tak baleni nih. Pepujaning ngati. Ada tak tutupi. Mbak. Arep tukang jikuk gambar wis kondang iso jikuk congorku tak sembahi dari teran. Rekane nek ngene entuk gitok. Jenengan ki aja sok ngono to ya. Kok dadak ditutupi ya suarane dadi beda to ya. Emak. Sing seneng ngrungokke ya emak, ora ana minggat ya emak. Kaya gini ora kelong. Ayo ra kelong. Ah, ngono kuwi lho. Yang pede ini lambak klowor sing bagus dhewe. Kayong ngene. Ndak kaya apa? Wong nandang asmara. Kembaramu kan ini namanya. Nah, ngene ada butuh. Oleh anjing lan. Kembarane Mbak Klowor sing Ada butuh. aja Kayak sembrono. kok tak sekaya. Aku Pak. Prak. Apa to awakku dhewe do dewa jawata Dadak min aduh kok silir toh? iki gak menggok ndono lah iki. Tak mesake nama tindur. Hah? Nama tindur ngono lho. Nama tidur. Nama tindur. Lah ya do dewa ngene ayo. Do dewa Batharaga. Ayo to men dikabuli. Oh iya. Dote Walasa mring awak mami. Apik ya, Mas. Iya ya diajeng besok kapan ketekan. Aduh, iki kok tangane dadi kok brok-brok gremeng-gremeng. Kakak liwat ngamburi ya kok ngedang-dang. jejer ya. Besok kapan ketekan jejer lan wong ayu. Kene-kene Mbah, kene-kene coba kene. Jejer karo aku. Heeh. Lho kok aja kene, kono. Nah, pumpung urung digo manteni. Iki tak men mantene lho, Pak. Lah iya. Ning bojomu ya antik. Nek manten ku meneng apa aja trigis. Oh iya, Meng paling-paling yo ambil gaya. oh ambil gaya. Ana piye gayane? Gayane Berwibawa. sing berwibawa. Umpamana nakoda. Iki kok dadi ngidam sari iki kepiye to ya? Tanapa perahu sasat daraten
Papa Tri. Kayak gayane. Kayak gaya. Arang apa kuwi? Iki bojoku kok wis beseran iki kepitu. Kita nolak cak. Ngedam sari wonten ngersanipun Bapak Ibu sedaya nggih monggo menika wonten langgam sak langgam-langgamipun. Sugeng midhangetaken. Iki terangane bojoku keedan kok ya. Rasido wae. Bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahagia pada Ya. siang hari ini bisa berkumpul dengan keadaan sehat walafiat. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada waktu hari ini inilah waktu yang kita semua berbahagia. Nantinya mempelai berdua akan bersenang hati pada hari ini dan nanti malam selanjutnya kami persilahkan senang atau tidak. Goyangin ya. Langgam Midang Sari. Umpama sliramu sekar melati aku kumbangi sari. Umpama sliramu ngerti wong manis aku kambang kalewati. Penak ya, Mas. Piye, Mbah? Biasa nak. Nah, tenane lho. Penak iki langgame penak. Biasa. Kok iso biasa? Kepenak mbah ora rong patek ngrasake. Oh alah. Dadi Pak Klower mau ki urung klebon kok ya. Lah urung apa kok njaluk tak nyanyekke apa senengmu? Oh isane melipir. Tegese nyanyekke apa senengmu? Oh iya. Ora melipir ora. Well, aku ki arang-arang nyanyi Mas, anggere esuk ki kelingan karo bojoku. Kalingan piye? Anggere makane gemak anggere tak piru ning wedok. Rakacret. Iya. Ya anggere piru meneh sing lanang celangkrik. Lekete. Iki suarane manuke Mbak Klower ki ngono kuwi. Oh nang omah duwe gemak. Kowe jan ora dong to. Diterangke. Heeh. Dadi sambene Mbak Klower ki nang omah ngingu gemak lanang Ngingu wedok. gemak lanang. Saiki apa wis sing diparing oleh Gusti Allah itu? Apa usahane sing mlaku ditaati, Oh, ngaten. ditelateni. Jenengan Aku saiki ki lagi ngingu ternak gemak. anggere nang omah. Oh iya. Anggere jam 3 aku karo bojoku piyur ngono terus anu sing gemak wedok. Rakacret. Oh, ngono kuwi. Terus nah, anggere piyur ngono ki Piyur ngono? sing lanang Sing karo lanang bablas ki? nyucuk. Sangkrik lekete.
Malah dijelas. Iki berarti nek ngiwu gemak ki carane makani ya jan anu ya. Wah, telaten kudu. Paten. Untuk Ku urung dong lekete to. urung. Aku urung tau ngiwu gemak ya. Urung to. Engko tak dudu carane lekete. Makane gemak lanang. Oh, alah. Ayo, Jan. Bakowor. Pengedan. Iya, Jan. Budget ki ya, Mbak. Lah iya nimbangane nginep. Kayak rono ke lho sowan iki nih keluarga. Ya, lagi sak keluarga to kowe sowan rono kae. Ah, ndono. Anu cedakno adine lek lawar sing nang ngono Kayak kae. kowe engko ngulon, kayak menggok ngidul, kayak karo madah ana brambang mumpung larang. Goyang-goyang. Masa terus kon ning dapur. Gue lah sing kreatif zaman saiki iki. Oh iya, Lah Mbak, aku kok nek mulih kok nek Nek mulih? ana cempe ning pinggir dalan tak cangking. Cangking. Oh iya. Besok dal gak diparung. Besok tahun 2030. Waduh, Pas aku wis modal. wah kalau bapak ngendikane lah wis genah nek kuwi. Yo, ning aku besok Kepiye? nek lunga kanca-kanca tak ampiri Oh, aku pas anu karo keluargane Pak Triyono. Weh. Gak besok neng kono ayo resepsi majid. Ora, aku pas jenengan nyampiri aku ora ning omah kok. Weh, lar tak goleki. Lah aku kuwi duwe kanca paesan. Oh iya, berarti duwe aji-aji. Wah, duwe aji-aji. Marajiku ana aji-ajiku. Oh. Hah? Aji-ajiku. Wah, lah ning endi to, Mbah? Cilik. Mesti gur cilik kae aji-ajine. Neng telaten cilik aku. Ah, gur sak kroto. Weh, kroto akhirnya nyokot dekmu. Ora kobel. Yo. Nat. Nalikane ra indah hatiku lam-lamen sira wong bagus nganti mati ora bakal lali lakae lintangi mlaku Galo. Timun singkarane ketibangun keluargane. Sing sayo-sayo. Dirasalah jagat raya kalimana wakir lan sapatya Ayo. Hayang banget sik wingking yo melu nyenggaki. Ya. Semangat ben ra ngantuk. Wis bacotke. Nalikane ra indah hatiku lam-lamen Iya. Yo. Atas bangun Pak Mano. Nika Bapak Ibu